Tata lho, Man. Piye? Rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Iya, istaken dawu. Ki Lurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekaping ngabdipun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo Bapak. Inggih, Ki Lurah Bagong. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelarira wang-wang wah sajae pancen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning Parasata Kurawa. Ndara Kartomarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa. Bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arep gawe bumi angus karang kadempel niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sandatakani pawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun, kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah ning kene mangani kacang dipepe. Iya. Rene, inggih ngestaken dawuh Lurah. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sak karepku. Wis ana Anoman kok karo sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Wonten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika.
Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggen kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh ki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Puranyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para Sata Kurawa maju sangat tebak dadamu kene marganing matimu Anoman. Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Mangsa piye? Mati. Mati. Hot. Whoa!
galeng barang tangan cekot sikil becik kali perang rasa kokian gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya ya ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya wedian piye reng mumet dase terus Andino kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok wah dan ganti Petro ganti anane ya mudra Dur Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petro ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu Jata Sikura wae dan. Iki kanca mundur, delik rasa melu delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon kula samboyong Semal Badralaya mbangane Kulawa lemuk. Ulame Anoman sing maju enten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ele-ele lho Man. Wis sato ele iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung Dur. Kula, maju. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong ngarang kadempel klebu kowe. Lebu Gareng, lebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat ku arep ngalahke karo Dursasana lho menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Ngelabrak kowe. Nya. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Ngelabrak kowe. Nya. Lho ra penak to? Rasa dadakku kaya omongan, tiwasku kaya omongan. Lho, antil pisan gletak sampeyan isin. Ya ora? Oh, iya.
Ha mulanya nek ajeng ngantem ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho penak to? Anoman mangajar mati, mboyong bapak. Pun nggih, Pun. Ini jame mepet, yo guys. Ayo. Modar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean iso mateni Petruk urip yo men doyak utang guys. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iso. Didi kempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah empun, cengel empun, dada empun, wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku mentok kon ngantem kok. Weh, sampean ora isin apa diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, adiake Buri yo padha-padha ampuhe dodo yo dodo wah ya kemedunen waduh Petro waduh edan dodo gesuk ngapunten baleni dodo ya terus wah mak tusuk ora apa-apa rame nyo pecah Buri iya dodo riki Buri dodo nyo ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo Dodo sirah sirah iya iki wis dikeke sip kok entuk palu semono gedene Gong palu nggo nutuki aspal tak sile men modar mate ora ambo ya ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal modar Dir turu kok neng dalan iki lho tangi aja kaya bocah cilik aduh man mumet banget man mumet piye Petrus setan ditokke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget ladalah man vertigo kula piye vertigo napa-napa kuwalik pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Sukertane baru iblis lanat Petro kantong bolong kala Gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa bubar mawon ora iso dikukup apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Cundamanik ketiban pusaka saka 5 ora padha gladran dadi kondo cetutang pegan Durna Baran
Raja mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kodho Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane. Kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna nggawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundha Manik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus. Wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundha Manik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe? Ayo ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Heeh. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ala arep maju-maju aku tak wadul bapak. Oh ya tak wadul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Lah ngopo ngetutke? Wadul bapak Ora maju. mudar tenan. Akhirnya sadar. Ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa baline ne bapak kok. Kok tak jupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sampun Bapak, tiwasan Pak. Niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna. Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka 5. Wujude panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundha Manik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih ajre, Pak. Wedi. Ajre. Wedi karo Cundha Manik. Apa Gong? Cundha Manik. Cundha Manik. Cundha Manik sing panah bedore ndas manuk murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndas manuk. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cundha Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo cundha. Oh. Cundha Manda. Cundha Manda iki rak meng kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethuke Bagong. Ora kepethuk, Pak. Dhek perapatan ngetan aku perapatan ngidul. Wis rasaku karo omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro, Bagong aja mlayu mati dhewe. Durna panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan haneng prang Bratayuda
aja padha ndelik ning mburine Semar. Kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna. Sing nantang karo Begawan Durna ngaku. Bareng aku mligo Kyai Cundamane padha ning mburine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme ombo banget kae. Kon ngomong kene, sampluki kiwa nengen kowe. Lho kok dunekke kowe. Tak incim mbok anggere Cundamane ora digawa, pelinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono arep apa? Sabar penemban, sabar. Semar mangsa didak-idak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabake Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabat. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Destina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mang boyong teng negara Astina. Lole kentos walu gembol manyor-manyor juneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngestaken dawuh. Kilura Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya Man, aku ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawah sami-sami Kilura. Kilura Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang. Wong ora ngerti basa senengane omongane. Terus mbok ora plak-plek terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya. Ya wis ben ora. Wis ndang bali kono. Nggih ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik nggih ngestaken dawuh. Kiri kata tiang Gatut Kaca kinon mapak karko suta Tegapira Kresna parta maneher saktinira apa aku ya kudu kaya mengkono
Siwa Semar. Den. Kula rak wis matur sadurunge kula matur kalih Begawan Durna. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kalih sampeyan. Kula sagu dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta. Mengkono Siwa Semar nggih. Nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca, sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nalagareng Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mangaturake kan pepunden sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk, nun. Melu andaramu Gatotkaca. Nggih, Bagong. Nun. Melu andaramu Gatotkaca. Siap. Gareng nendi? Reng, apa? Dijak ndara Gatotkaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora ya iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak. Ndereke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula dherekaken monggo kundur teng negari Ngamarta. Iya, Nalagareng Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Kula antu-antu rawuh pepunden Pandhawa. Datang kawusa mapan muntur ing Karang Kadempa Nara Gatotkaca. Nalika semanten ingkang wis budal nilar negaring Pancawati nenggih Sang Rama Wijaya kadhiraken ing Rayi Sang Lesmana. Datan saranta enggalih angrantu sawanipun Sang Anoman. Mila tumuli sumusul dhateng Sang Mayangkara. Tindaking Sang Nata ing Pancawati katrenjo lambahing Sang Anoman dadosaken kejot enggalih nata ing Pancawati Prabu Rama Wijaya wau. Nalendra Mbekmartama mangyat kurda kota kaping riksa kang pinarwasa ira wang-wang. Oh, nuwun sewu sinuwun.
ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi. Lah kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki Diwaji Senggana kula wonten timbalan. Persasat kaya ngenteni sileming Palwa gabus kumambang ing Sila Kresna. Nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang endi lenggahing Kyai Semar. Tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan Ningsi Senggana nggone pinanggih kelawan Kakang Semar. Berkamestu paduka kula sampun pinanggih kaliyan Kakang Semar. Banjur menyang endi lenggahing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi, pernahipun wonten ing Karang Kadempel. Sedaya panjenenganipun sinuwun Prabu Pancawati sampun kula aturaken. Nanging mugi andadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa? Anoman. Mboten sanes Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujude apa? Sekar Tunjung Seta sinuwun. Lesmana wonten timbalaning Adawu Koko Prabu. Nadyan wusu ing nggonipun Kakang Gumelarana ing Janaloka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta, Yayi. Aja wedi kangelat. Siadi dhisik ana laku ngupadya menyang endi dununging Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati ngadhep kelawan pun Kakang lamun siadi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seta praspada paduka Kanjeng Koko Prabu Kliranana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Anoman wonten timbalan. Bareng kadangku Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kalawan panjenengan ingsun. Melang-melang penggalipun Kakang kaya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka. Ayo padha ditututi lakune Lesmana adoh diceraki-cerak didoi. Nuwun nistakaken dawuh. Sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun. Ngawat-awati lakuning kadangku Kyai Lesmana monggo Diwaji kula dherekaken. Yayi Koko Prabu wonten timbalaning Adawu sampun keladuk anggen paduka namung sungkawa krana ngrantu dhateng sowanipun ingkang putra ing Pringgondani. Monggo nyatanipun Gatotkaca sampun kepareng sowan tumuli katimbalana menggah purwa padya lan wusananipun Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi lurut diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka Yayi Prabu kasinggihan mekaten kulub Gatotkaca wonten timbalaning Adawu Kanjeng Prabu. Piye munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus sowan marang Karang Kadempel
ingkang saperlamboyong kelawan Kakang Semar Badranaya. Mugi dados ing kawuningan kula sampun nglampahan sapejagung kaliwan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka. Lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya. Namung yen dados ing kawuningan Wa Prabu wanter ngendikipun Siwa Badranaya. Bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta. Nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil reruba wujude apa nggih maragake matur marang wakmu ing Ngamarta. Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka wa Prabu Ngamarta. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot tetan badan kasor lan pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados aturipun anak kula pun tetuka. Yayi ingkang nggadahi pakulinan nasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sami kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka. Menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi. Arjuna kula wonten maring adhawuh murudyake maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka. Mulat para sang Arjuna semono kang pamanungsan. Arjuna wonten timbal wonten ature anakmu ing Pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Praja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta. Yayi wonten timbalan murudyake budal saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Prasta paduka Kanjeng Koko Prabu. Piranana kula madhal pasilan nyuwun pamit surut titing ati-ati duga-duga digawa Janaka.
Atmara Sang Arjuna Sumya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ngono garing dalem ono kawan Petruk wonten dawuh Den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuamu ya bapakmu paring dawuh kelawan anakku Gatotkaca bapakmu keduga kabuyong marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta. Nggih, kula krungu dhewe kok, Den. Malah kula didhawuhi kalih Bapak Semar nderek Ndara Karkaca menika dados seksi menapa dados aturipun Ndara Karkaca mbok menawi para pepundhen Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta. Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing kodeng sutaning galih Sang Arjuna bawane dereng nate midhanget ing winastan Sekar Tunjung Seta nalika semono jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut lawan panguwasaning para Jawata sigra tanpa taliwara nilar sanggya para panakana kawan minggah wonten ing Undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana. Nanti ya terus Ndara Janaka mestine sowan dewa apa mabur dadak ning Indomart mbok si apik omongane terus aku iki takon tenanan aku ya wangsulan tenanan wis kowe aku rasa dadak mikir sing aneh-aneh tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka wong dhewe dadi seksi terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbuh mongko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki. Ha. Yo tunggu ning Darawati wae ya Kang yo. Ya, nggo kertu ora? Rasah. Nggo kertu ora. Nggo cegalek, cegah-cegah dengkulmu mlacot ora.
asma kang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanika saketer kene dongane engkong lir sing bene panca Bebetoking ayam wana mrak manguking pagakan Mastuna musik dam skaring bawana langgeng kulub wayah ulun lesmana ingkang prapta ana ing Ngundarandir bawana padha kanthi harja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan pukulun niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk iya lesmana ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara non karsa ulun wale-wale menapa pukulun estunipun anggen kula sowan ngabiyantara paduka ewang adi pukulun sayekti namung krana bingunging manahipun ingkang wayahipun Lesmana krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan pun Anoman pangendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing Kayiwangan kepareng sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun miyatrang ning kalangkuan klar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga Ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabiyang loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggih sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersaning ulun wale-wale menapa pukulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta pukulun semban kula
menawi paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dadi ngewayahipun Janaka pukulun. Oh, Masku nama Sidam Sekaring Bawono. Lesmana wonten timbalan, Arjuna wonten timbalan. Sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan. Nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujude titah loro Lesmana lan Arjuna. Aja nganti ulun senggoban cindheban silatan. Mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggih. Raden Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil tengginas nggonmu mlayu Raden. Aja waton bisa muwes. Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Keket ganya rebut Sekar Tunjung Seta nalika semanten satriya kekalih padha didayane padha trampile mila nalika semanten bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angit dupipisah satriya kekalih kaloning jagat gawaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta parandri mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat kadrawa kasan. Nareka den mrayitna semurire seka balik titiyane gandayane Kakang Semar aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro ya dening kang dasta wujuding Sekar nanging awarni biru
kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta. Nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro, padha-padha Sekar Tunjung Seta, sing siji werna putih, sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mang presani nek mboten pitados. Den tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Seta. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta nenggih Sang Dewi Kanastren. Iki sing tak goleki. Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa usana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun mijanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora isa lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng swita ngersanipun para Pandhawa ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Raden Janaka, apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar? Baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar teka dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Kyai Lesmana teka malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu mugi dados ing kawuningan sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging diripun rebat dening Raden Janaka. Satemah kula bandha-ida kaliyan Raden Janaka. Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka.
Tata laruta saking Gudha Sangkara kula yen amodosa Sang Sri ana wujuding Nalindra iki sapa nuwun sewu yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku Nalindring Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya pancen kepara nyata sinuwun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya nronjong botol tindakmu sumengko nggonmu tindak arep menyang endi nedya mbelani kelawan adiku lanang lho sapa Raden Lesmana ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake Prabu Kresna semingkira aja gawe pepalang Janaka bakal tak kendharat lho kosek Arjuna kuwi ngadangku taruna dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku Janaka ya mungsuhe Natandrawati gandeng kowe mbelani karo adimu Lesmana aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka apa sira wani kelawan panjenengan ingsun sing tak wedeni apamu ora minggat ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna margalayu ketiban senjata cakra baskara ora remuk awakmu aja dundang Natandrawati midhanget pangandikaning Natandrawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepundhen Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Natandrawati ngalumpra tanpa daya kulun sinuwun lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsaning Natandrawati dupu kulun Sang Hyang Bathara Suman mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula tumuntun manjing angganipun Nalindring Ndrawati ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula namung ewa semanten pukul keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwakyaning mangsa kala tumapaking gati telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndrawati sinuwun Koko Prabu ing menapa paduka malah katingal nglenthung kundur nganti dating ingkang rayi Yayi Lesmana mara coba aku tak takon kelawan Si Adi gandeng pun Kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun Kakang apa kira-kira Si Adi wis ana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana kula dereng pikantuk sasmita apa-apa nalika sira Si Adi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken nadyan sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar Tunjung Seta ingkang ngawarni pethak Yayi kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana yen to Si Adi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana
napa mekaten Koko Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang lan Siadi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas tulising nata Pancawati apa dene kadangku Yai Lesmana bangsa Udayati Koko Tara, nggih. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bleduk ora penak ana ing mripat. Yo. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah Den yo sampun dumugi paripurna Semar yo mugi-mugi sedaya manggiya wilujeng niring sambikala kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah Semar yo lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula menawi wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang mranani wonten ing penggalih sepisan malih kula menungso ing kedunungan nina lali salah apes lawan mati ya Semar sura sudira janing kang rat suwuh brasta tekaling ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih cekap semanten crita kula dalu punika